Yang, Apa? kamu kurang cerita enggak? Cerita apa iku? Yang kene mang yo. Endi? Yang kali pinggir omahe Bu Siri Iya. yo. Iku jarene ono ya. Ah, lah iku mek mitos iku. Jare sapa iki wis taun 2018 ra ono lah konoan iku. Aku krungu teko iku si Dini iku. Dini sapa? Lah, Dini si Dini, jenenge si Dini. Oh, Sidin. Oleh Sidin aku yo ngerti lek awak ngomong Dini aku ndak ngerti lah. Lah iya jenenge kan si Dini, Cuk. Duduk si Dini, Cuk. Oh, krunguku iku Dini. Oh, ya wis kok ngono iku ya. Ya sik. Opo areke? Lah iku areke cerita nang aku ini. Cerita? Jarene mambengi iku ya. Ono delok apa ono putih-putih ngono. Raing putih jare. Endi iku? Ning pinggir kali kene kok. Kon wedi ta? Kate ndak wedi opo, Cuk. Aku bendina Cuk lewat kali, Cuk, bengi Cuk, mulai teko kerja, Cuk. Ya kamu kok ngono wedi, Cuk. Ojo lewat kali. Nanti meneh, Cuk. Dis. Aku iki inspirasi awak mau aja lewat kali kon iku. Lewat dalan kan ono. Oh iya. Tapi kadon, Cuk. Wis saiki ojo wedi. Kon Islam apa? Selamat. Nah, lek Islam ya, awakmu ndonga karo sing kuwasa. Masalahnya ngono-ngono iku wis ndak ono, iki zaman modern. Saiki teknologi ku akeh. HP ku yo akeh. Lek wong wedi ya, mlaku mbek cekelan HP, mbok gawe nonton opo ra, suwe-suwe ra tutuk omah. Tapi yo didelok pisan dalane yo. Oleh nggo HP tok nyemplung kali rak soro awakmu iki. Iki jarno tenang, rokok ensik. Jarno awakmu kalem, ndak ngrasa wedi maneh. Wis rokokan dhisik. Nyantai dhisik. Kok ngene iki apaan iki kate digrokok, Pak? Endi? Yang ono isine, Pak. Walan teh iki. Ya wis saya tuku kene. Dendi ono tuku buka bengi-bengi saiki. Waduh, masalahnya Pak, warung iki ono ning pinggir kali, Pak. Terus awakmu wedi. Ya bareng sampean, Pak ya. Oke, ndak apa-apa. Kalem ya, jarno ndak wedi bareng aku wis. Temenan lho, Pak. Oke, tenang. Iya, wis. Ayo, udah. Ono dhewe, Pak. Ono. Terus Jancuk. Salah wis wetang luwe, kudu ngising, gatal kabeh maneh. Ngising sik ae tak ngene wis. Ngising ae wis. Jancuk mau taek wong. Buntu salah wis ini, terpaksa ngising nang kali wis. Jamput gatal kabeh meneh. Buah wis ngising nang kali wis. Sarungan sik. Dek ini gene itu rokok. Nang ono. ayo sebelah wis aku wis. Oke. Duh, rada petang dalane rek. Wis kandhane biasa, ya ono apa-apa aku iki santai. Ya, ya, Sejen. wingi lho, si Dini ku kena ini ngono. Endi? Ngono kuwi. Ayo kene delok ayo. Yo, lewat marine wis. Ayo, lewat. Apa-apa? Loh, iki rinding apa iki? Kayak ono apa ngono lho. Masa sih? Iki bulu kutuku merinding iki. Ono apa lho? Ya ono apa ae lanjut ae wis. Kok ya apa lho? Ya ono apa? Sik. Kayak Apa sih? kayak ono suarane wong sesuatu ngono. Alah, krung-krungun kon. Masuk wong. Ga ono krung. Ku, apa iku? Endi, Cuk? Iku, Cuk. Ya ketok. Sik tak delok sik. Ku. Percaya oleh metes saiki. Jan, Cuk, setan, Cuk. Cuk, Deni, Cuk. Aja ditinggal iku.
Medeni opo iki arek? Oh, bedes iki. Setan matamu suwek iku ndak wong ngising ini. Endi ana setan kacamataan iki? Ayo bro ngomong bro. Yo, Aku sih ngomong. Enggak ngomong. Action. Nek wis delok. Durung, Cuk. Isino. Take action. Suwun rek wis delok channel dhewe RTV. RTV. Yo. Lah kene mana? Mana ya? Ojo lali ngono. Take action. Aku ngomong mana subscribe iki yo. Aku ngomong subscribe. Take action. Ojo lali di like. Subscribe. Aku sik yo. Oh, udah ngomong aja lan di subscribe. Balik. Take action. Ojo lali di like, komen dan subscribe. Subscribe. Ya sekarang wis. Ambil Yo. di Share.